Sugeng pepanggihan malih para siswa ing pelajaran basa Jawa. Pelajaran basa Jawa patemon dina iki yaiku memahami tembang macapat gambuh. Dene ing dina iki awake dhewe bakal nyinaoni tembang macapat gambuh. Ingkang dipun diarani tembang macapat yaiku tembang utawa puisi tradisional ing tlatah Jawa sing paugerane ana telu yaiku guru lagu, guru gatra, lan guru wilangan. Jenise tembang macapat iku ana 11 tembang yaiku sing setunggal pocung, kalih pangkur, 3 mijil, sekawan megatruh, gangsal mas kumambang, 6 durma, 7 dandang gula, 8 asmaradana, 9 sinom, 10 gambuh, 11 kinanti. Nah, kanca-kanca, arti dari macapat itu, macapat adalah tembang atau puisi tradisional Jawa. Setiap bait macapat mempunyai baris kalimat yang disebut gatra. Dan setiap gatra mempunyai sejumlah suku kata sing diarani guru wilangan tertentu dan berakhir pada bunyi sajak akhir yang disebut guru lagu. Biasanya macapat diartikan sebagai maca papat-papat, membaca 4-4. Yaiku maksudnya cara membaca terjalin tiap 4 suku kata. Tuladha tembang gambuh iki salah sijine tuladha tembang macapat gambuh. Cara nembang kene yaiku kaya ngene. Rolu momo lumoneng sekar gambuh ping catur nemo cinatur polah kang kalantur
maca pat gambuh yaiku kono mengkono ya kanca-kanca. Nah, awake dhewe yuk bebarengan nembang melih tembang gambuh niki saka bait siji sak rampunge. Yuk awake dhewe bebarengan nembang melih tembang gambuh niki. Sekar gambuh ping catur, kang cinatur, polah kang kalantur, tanpa tutur, katulo-tulo katali, kadaluwarsa katutuh, kapatuh pandati awon. Nah, kanca-kanca, sakwise awake dhewe ngerti tembang maca pat mau, awake dhewe bakal nganalisa tembang maca pat gambuh. Arti tembang gambuh bait kesiji, sekar gambuh ping catur, yaiku artine tembang gambuh keempat. Bait keloro, kang cinatur, polah kang kalantur. Artinya yang didiskusikan perihal perilaku yang kebablasan. Tanpa tutur, katulo-tulo katali. Artinya tanpa nasihat terjerat penderitaan. Kadaluwarsa kapatuh, artinya terlanjur menjadi budaya. Kapatuh pandati awon, artinya adat dapat berpengaruh buruk. Arti dari tembang gambuh iku yaiku sekar gambuh pola yang keempat yang menjadi bahan perbincangan adalah perilaku yang tidak teratur, tidak mau mendengar nasihat, semakin lama semakin tak terkendali, hal ini akan berakibat buruk. Arti tembang gambuh itu berisikan tentang ajaran dan nasihat kepada generasi muda dalam pergaulan, sikap dan tingkah laku dalam menjalin hubungan dengan teman dan masyarakat lainnya. Watak ing tembang gambuh berisikan tentang persahabatan dan keramah tamahan serta dapat digunakan untuk menyampaikan beragam cerita kehidupan yang pada intinya digunakan sebagai pedoman dan pengalaman dalam pergaulan. Nah, aturane tembang gambuh utawa paugeran tembang maca pat, paugeran utawa aturan tembang maca pat gambuh kedah manut kalian utawa kabeh tembang maca pat diiket dening aturan telu, yaiku guru gotra, guru wilangan, guru lagu utawa dongding. Ingkang diarani guru gotra yaiku cacahe gotra saben sapada. Dene ingkang diarani guru wilangan yaiku cacahe wanda saben sak gotra.
Dene guru lagu utawa dondeng yaiku tibaning swara ing pungkasaning gatra. Nah, kanca-kanca, awake dhewe bakal ngerteni isian kata setiap paugeran utawa aturan ing guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Nah, ada kata guru. Guru yaiku patokan utawa aturan. Gatra utawa yaiku larikan tandane koma utawa lingso. Nah, setiap gatra utawa setiap bait mesti diakhiri tanda koma. Nah, nek diarani tanda koma iku sing disebut gatra. Wilangan yaiku bilangan utawa jumlah. Wanda yaiku suku kata. Sakpada yaiku sak bait ditandai titik utawa lungsi. Jadi setiap tembang gambuh itu ada gatra lan sak podo sebait itu ada beberapa gatra. Dalam sebait itu pasti ditandai titik. Cacahe yaiku etungane. Pungkasaning yaiku sing keri dhewe. Guru gatra tembang maca pat gambuh. Guru gatra tembang maca pat gatruh. Guru gatra tembang maca pat gambuh. Gatra kesiji yaiku sekar gambuh ping catur. Gatra nomor loro yaiku kang cinatur, polah kang kalantur. Gatra ketelu yaiku tanpa tutur, katulo-tulo katali. Gatra kepapat kadaluwarsa katutuh. Gatra kelima kapatuh pandadi awon. Nitik wujute mangkono mula guru gatrane tembang gambuh ana 5 gatra. Guru wilangan ing tembang maca pat gambuh yaiku 7, 10, 12, 8, 8. 7 iku saka ngendi? Yaiku saka sekar gambuh ping catur. Enten 7 ya, Cah. Nah, teman-teman bisa menggunakan tangan, jari tangan untuk menghitung guru wilangan tembang gambuh niki. Dene gatra nomor loro kang cinatur, polah kang kalantur. Ana 10 wilangan. Gatra nomor 3 tanpa tutup, katulo-tulo katali. Ana 12 wilangan. Gatra kepapat kadaluwarsa katutuh. Ana 8 wilangan. Gatra kelima kapatuh pandadi awon. Ana 8 wilangan. Nitik wujute mangkono mula
guru wilangane gambuh 7, 10, 12, 8. Iki ojo dijumlah ya, Cah. Cuma menyebutkan 7, 10, 12, 8, 8. Terus guru lagune kaya apa? Guru lagu utawa dongdeng Sekar Gambuh ping catur. Tiba swara suku, berarti guru lagune U. Catur, berarti guru lagune U. Kang Cinatur, polah kang kalantur. Tiba swara suku, berarti guru lagune U. Kalantur, berarti guru lagune U. Tanpa tutur, katulo-tulo katali. Tiba swara wulu, berarti guru lagune I. Katali, diakhiri saja I. Berarti guru lagune I. Kadaluwarsa katutuh. Tiba swara suku, berarti guru lagune U. Kapatuh pantati awon. Tiba swara taling tarung, berarti guru lagune O. Nitik awujud mangkono mula guru lagune gambuh U, I, U, O. Nah, kesimpulane tembang macapat gambuh utawa ringkesing kawruh tembang gambuh yaiku duweni guru gatra 5, guru wilangan 7, 10, 12, 8, guru lagu utawa dongdeng U, I, U, O. Cekap semanten pelajaran basa Jawa dina iki. Ketemu maneh wonten pelajaran basa Jawa ing dina liyane. Matur nuwun, Gusti berkahi.